siswa kang kaaran Menda, Nawal lan Stefani. Menda lagi lungguh ing tengahing lawang, dene Nawal lan Stefani lagi ana ing kantin. Nalika lagi lumaku pinuju kelas, tumadakan ana suara notifikasi saka HP Stefani. Ya anak ketong sedang dulu yang kena moni. Ya wis ana makan penting yang kelas iki ya. Dheweke kabeh uga pisah lan Nawal bali menyang kelas. Nalika mlebu menyang jeroning kelas, dumadakan Nawal kesandung amarga Menda lungguh ing tengahing lawang. Kok apa sih jangan ngelawan? Ya ora apa-apa, enak kok silir. Apa sih? Jere yang untuk apa dia pernah ngelawan jadi wartawan juga. Apa ya? Aku percaya itu. Saka kadohan, Stefani weruh dheweke kabeh kang lagi ribut. Ini awal ngomong jere aku ini enggak punya tangan lawan jadi perawat doang. Ya kan? Jadi mau ngelawan sekolah kelas sebenarnya kan jagongan tengah lawang itu minta si Amarga bisa ngalangi jalan boleh kan masak di jalan mending caraku jagung kayak tengah lawang mending jagungnya kursi baik. Wah, kayak gue ya. Ya bisa yuk. Mereka pun lungguh bareng menikmati panganan kang Nawal tuku ing kantin. Saka dialog kasebut oleh awake dhewek cukup menawa lungguh ing tengahing lawang tumindak sing ora becik. Amarga bisa ngalangi dalan. Lan ora ana sambung rapete lungguh ing tengah lawang karo bakal dadi prawan tua.